aku tak nyusul mbok Depaija. Tra aku ayu kok. Pakan opo iki? Anake ayu kok gak oleh. Cek jaman nom-nom mami. Weh, dadi kembang desa, Nduk. Nduk, genduk. Padha karo mbokane. Nggih, Mak. Yo panggah lak kuwi. Yo, sambel. Ayo. Arep kabur nang ndi? Cuma 100. Nang begitu kuat dak nih. Halo, dengaran nyambung. Biasanya budak. Iya. Kok kaya dompet atau mbok dhewe? Mbak Susi. Eneng opo? Kok sedih ngono? Gak oleh sedih piye to, Mas? Bapakku. Neng opo? Bapaknya nang opo? Bapakku kerot nek segoro. Lah kok iso? Emang bapaknya neng ngendi to? Bapakku kan lunga to, Mas. Jarene arep golek putri duyung. Tibakno kecemplung kerot. Sik to. Lah terus jenazahnya piye jenazahnya? Wis digawa mantuk porong. Gak temu, Mas. Paling ya wis momot. Momot. Klambi apa piye momot? Wes, sing sabar, Mbak. Tenang. Iki ono sikit. Mas. Ya aku sedih, lagi berduka. Kok malah guyon ae. Aku serius, Yohan. Wes ayo, nguyut sik aja nang dalan ngene. Sakno rek, ayo kok mewek. Ya wis, Mas. Ayo. Wis ayem. Banyu wis sumup. Jaka mau nang ndi ya? Kok gak mulih-mulih. Aduh. Mak, wis mateng urung? Wis, Nger. Mari teko ndi? Kondi to, Mak. Mari ngopi nggone Desi. Wah, wetengku wis perih, Hek. Lah wong wis ngopi nggone Desi kok gak sarapan wisan. Tekon sarapan piye? Lah wong lak menyangoni nggo 2000 no, Mbok. Nggo oleh kopi. Allah, ngene Desi wi gak apa-apa utang le. Ya wis kono, ndang ndek ngarep sik tak imbuhno. Wis to, gak usah sedih, Mbak. Paling yo ancen wis ginarise bapake sampean ku mung sakmono. Aku iki gak sedih karena bapakku gak enak. Tapi wong wis janjani aku, mulai arep nukokne cilok. Cilok. Alah, langgur cilok aku yo duwe. Cilok opo wi? Yo istimewa ciloke. Malah komplit sakmene. Wah, jo kurang ajar, Mas. Paling cilokmu ya ora kenyil-kenyil kaya sing mbasne bapakku. Kenyil-kenyil apa wi? Iki ciloke malah cilok ajaib kok ndanda. Bisa mengembang. Paling kakean pernipan wi, Mas. Pernipan piye to? Apem apa piye pernipan? Aduh, olah Mbak Sus. Piye ya, Mas? Aku ndek omah wis gak ana wong lanang. Terus ibuku turu dhewe. Lah kan wis tak omong to. Aja kuwatir. Ana Sigit. Walah, Mas. Aku gung mikir sakmono.
sepurane ya. Ya nek rong sakmono, sak pira? Gak usah gede-gede, cilik ya ora apa-apa, Mbak Sus. Suwe tak tapuk sandal lambemu lho Mas nggo. Yo. Dadi wong wedok ya aja ganas-ganas to, Mbak Sus. Lah lak gak ganas po ya dadi to Mas. Ya wis, didadekno ya. Kapan-kapan tak dolan nggone Ibu. Aku ora bakal seneng karo awakmu. Bangga Mas Jaka. Kok gremeng dhewe to, Mbak Sus? Ning ngopo to, Mbak? Cerita ta, cerita. Gak enak apa-apa Mas. Wes aja bahas kuwi sik. Aku lagi berduka. Ya wis sing sabar to, Mbak Sus. Kontrak kehidupan pada akhirnya juga akan mati. Balik nggone sing kuwasa. Saiki tugasnya sampean kari tinggal ndongakno tok supaya bapak ndek kono ya tenang. Wis ayo. Pengen dolan nang ndi tak terno ya. Dolan. Ya wes ayo. Tapi aja aneh-aneh ya. Ya nggih, senengamu jangan asem karo iwak asin. Apa ki, Mbok? Kok mek sakmu ngene cuwilik ngene wasine? Wis gak usah ceriwis ae. Ora genah apa piye? Iki zamane korupsi. Gerih ya ngono, dikorupsi karo mbok-mbokane. Korupsi. Masa to, Mbok, gereh kok dikorupsi? Ya iya to Le, sing korupsi ya mboke dhewe. Lah masamu dhuwit 10.000 ben cukup piye ya tak tukokne kangkung, tak tukokne tempe, tak tukokne tomat, tak tukokne terasi. Teko ndi jajal. Iso mikir apa ora? Iya, Mbok. Aja ngamuk ae. Ya wis nanti pangan. Sik ya, tak tukokne es. Mbok De Paja. Iya, Nduk. Kenapa? Mas Jaka. Mbok De Pajane wonten. Oh, goleki make to. Make dik tuku es. Oh alah. Nduk, goleki sapa? Mbok Deja. Piye to Le? Wong enek tamu gak dikongkon mlebu. Ayo Nduk mlebu dhisik, enek apa? Walah, mau dik mangan to, Mbok, Mbok. Nek mangan, lungguh. Balikne lungguh. Ayo Nduk mlebu Nduk. Ayo Nduk mlebu Nduk. Mlebu. Nduk Cahayu. Enek apa? Kok dengaren dolan gone Mbok Deja. Anu Mbok De, niki lho diutus Bu Sika. Bu Sika? Lah enek apa Nduk? Jenengan diutus Mbok De, dikongkoni wangi masak. Wih, masak. Ewuh apa Bu Sika? Anu Bu Sika kepaten, Pak Arti meninggoy. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan, Duk? Duka Mbok De, yang penting jenengan dikengken mriko. Le, wis tak tinggal dhisik ya. Mae arepe nang
omahe Bu Sita. Paling ngarepe repot dislametan paling. Ya wis mak gak apa-apa. Wong aku ya wis wareg kok. Rahyo, kowe iki nek urusan mangan nomor 1 kok, Le. Tapi kok gak lemu-lemu. Ya wis nduk, ayo rono ya. Kon lemu piye? Wong bedino jangan asem karo gede sakwil. Pesan. Ya wes, sing sabar ya. Semua kehidupan pada akhirnya juga akan mati, akan kembali kepada yang kuasa. Saiki tugasnya sampean karek ndongakno bapak supaya bapak di kono ya tenang. Masih yo jenazah belum ketemu, mbah kuwi mbah dipangan iwak, mbah momot. Wis kawin arek dhewe kat dialog lagi diawal ya lagi lah. Sembung to kok. Kena gak disembung? Pesan. Wis ta. Ngurung-ngurung ceritane wis ana tenae wis. Emang sampean belum bantu orang-orang. Ngono. Piye ini? Pesan. Jenengan diutus kon Mas. Jenengan dipun utus Mbok Di kon ngewangi masak. Jenengan dikon